Hai guys, sebelum kalian menonton video ini tolong subscribe dulu ya guys. Ingat guys, subscribe itu gratis tis. Dengan subscribe kalian kita bisa lebih semangat lagi membuat video yang segokil-gokil mungkin. Oke, terima kasih bagi kalian yang sudah subscribe channel ini. Mengapa kau lupakan hutang yang ku berikan? Janji hutang padaku, siang engkau pinjam dan malam kau kembalikan. Mengapa kau lupakan? Sik. Oh no. Gitu wong lapo? Justru aku sing takok kowe. Kowe iki kene lapo? Wis. Wah yo aku iki lagi patah hati, lagi loro ati nang karo Sari. Patah hati ayo. Patah hati di sapa? Sari kae anake Ngatmono iko. Ora. Sari sapa? Sari anake Galimen iko to. Malah tambah ora niku. Lah Sari Etan kali iko. Anake Jelebing kae sapa? Nek ra kabeh Sari sapa ngono lho. Kae lho Sari Pudin. Hah? Ngomong kowe. Cocotem. Gagek. Ngomong kowe. Cocotem. Apa untukmu ambuh iku? Kowe patah hati karo wong lanang padha wong lanang re, kon ra homo. Maksudnya ki aku lagi patah hati karo Sari Pudin ki wong pirang-pirang dino, pirang seminggu muncul. Lapo? Ora duitku, ora dibalekno ngono lho. Ngono tok patah hati. Lah aku ya butuh padha wae butuh duit are. Ya terus ceritane piye wis iso ngono? Ceritane ki ngene lho. Wong iki njaluk duit aku 100. Heeh. Lah aku tekan nyekel manuke. Hah? Kowe yo gelem nyekel manuke Sari Pudin. Kowe di manuk dhewe ngono. Cocotem buka lambe ambuh entuk. Lah kowe yo ngono nyekel. Ngene lho ceritane ki. Wong iki nilai duit aku 100. Heeh. Lah aku dikon nyekel manuk peliharaane kuwi, manuk empret kae lho. Tanggo jaminan ngono. Lho kamu jaminan. Lah terus kowe seterusnya apa piye? Yo paling yo engko aku nyokot manuke ngono tak pangan ngono. Bunga tenan saiki. Nyokot manuke wong. Untumu kagak ampuh engko. Ya ngono salah ya re. Nyokot manuke wong. Maksudnya ki tak pangan ngono lho, tak goreng dhisik lagi tak pangan manuk empret kae lho. Wis manuk pret iko. Yo, Kira manuk nganu iku. lanang baskome pol iki. Lah aku yo ngono are. Salah ya. Yo wis sore malah aku yo. Nanti nek Kalau lagi utang gene nganu Sari. Apa jenenge Sari Pudin? Pudin. Yo engko iki gampang tak sai-sase. Kok gak tak jaluk malah datang dibalik duit kemarin. Yo ak tak sai-sase. Yo. Nang ndi wae wae yo. Jare kamarane nang kene kok. Kayak apa bocahe? Hei. Kowe ki lapo? Kili-kili no lapo. Kili-kili kok ngomong kene ora ono katan bet ta piye? Yo ora denger. Lah kok ora nggo linggis ae lapo? Ngocol tel pengen teh linggis. Ya piye pakai nggo iku? Kowe nang iku tiba go linggis. Eh. Linggis goblok. Ayah, malah aku Nang dina. kae lho, lagi utang gone Sari Pudin iku. Pudin. Ayo le. Ayo, Kok kene di ning lapangan nek sore ngene iki. lapangan. Iya, Wis ayo parah. Yang gelem tajak rapi, yang gelem tajak koni, penting dikeri. Jumati. Astagfirullahaladzim. Apa wong iki rene barang. Napa Redon Sari Pudin? Ana utang diingi masalah utang yo. Hei. Lah kowe kira rene lha apa Adi? Lah duitku gorene. Duit Jumadi balekno. Lah utang 100 kok yo gegere empol. Kalau manuk manuk apa? Manuk kuwi kilo ning kene. Manuk kae lho, manuk empret. Kuwi apa re? Nek apa? Ora melu-melu, ora melu-melu meneng ae.
utang 100 yo mbok tagih tekan kene. Ya aku rasane pati janji ya, Re. Ngomong sedina bali nganti seminggu punjul. Lagi weh-wehno. Iya aku nanti tak sahur. Iki aku lagi gak ada duit, kuota entek. Sabun mandi entek, sabun odol entek, sembarang alen entek, aku iki bingung yo. Apa urusane? Curhat Mas saiki yo. Lah yo, Malah curhat piye maksudnya saiki? balekno apa ora duite? Iya tak ganti seminggu engkas lah. Seminggu Kowe kok piye? karo sapa wae karo aku balam dhewe yo yo. Kanca yo ngono Kanca areng ngene. Lah yo tak ganti. Wis pokoke nek tak balekno, manum tak cwokot, manum tak pangan. Ojo lah. Wong kanggo kok. Ayo, goreng. Alah manom pre goreng lelah kok. Tapi kowe tetep ngijoli. Yo jole tak sahur. Ditani, Sesuk. Yo. Oh, gemes karo kowe. Wes ngalah. Ngerti iki. Gak. Wotos. sesuk lho. Yo. Sesuk lho. Yo. Ayo mau. Sesuk lho. Ten. Yo. Utang 100 ning kancane yo. Ditagih nganti tekan kene. Wong yo wis dikai bubuhan manuk. Nangger aku gak iso nyaur yo, tak joli manuk ngono larang ditagih barang. Gemes tau ngrasakno mati. Ini kapan, Om? Ini nih, urung ana seminggu, pokok men urung ana seminggu. Ngono. Nangger kancane lagi susah dibieceni. Terus dipadoni. Sebel aku ngrasakno. Nanti tak ngibur diri sik aku. Tak kotaki. Abote dadi wong kere diceni kancane nek lagi susah diece nek lagi seneng kapano puji la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terima kasih bagi kalian yang sudah menonton video ini sampai selesai. Dan jangan lupa Nantikan karya-karya video dari kami yang pastinya bisa lebih koploh lagi.